Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini balik maning karenyong Dendy Rider. Moto vlog ngapak. Kang Purbalingga. Purbalingane Panusupan. Panusupane Rembang, Rembang Panusupan. Ngertilah. Sing wong Panusupan apa sing ngerti. Iya. Iya. Sikinya ngarep maring ngene kancane ki. Nang Mustika apa kayak Mustika Jaya, Mustika Pala. Ramayana Cibitung, jalan Pantura ge. Jalan Pantura arah ke Jakarta. Anyes, yang celana pendek ini set lah. Bulunya merinding, yo. Eh, siapa kayak? Lumayan macet anjir. Iya. Alon-alon bae lah. Ora biasa. Biasa banter. Ayo. Pasar Induk Cibitung mambune eleh wong jenenge pasar mambune iki yang bradul. Sabar lah urusan kebarnuk terembor jenenge bening dalan. Alon-alon. Aku mundur, alon-alon, ya hee, ser. Kan sliting lah, sudah. Cok, emang jancok. Iya. Ya kan, Nek? Belok yo. Kita bohong ya, bukan begal. Nanti sih. Belok ini rumah kena apik ya. Mewah. Terus? Indeed.